Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'biri utawi tembung ingsun, utawi redaksi ingsun. Bima kelawan lafal huwa kang utawi ma. Bima kelawan lafal dzukira kang den sebutake apa ma. Huwa hiya ta'biri iku muradul asli, iku perkara kang den karepake kitab asal. Iku perkara kang den karepake kitab asal. Bima kelawan perkara abaro kang nembungake apa al asal. Abaro kang nembungake apa al asal. Bihi kelawan ma. Bihi kelawan ma. Nek ngono fatahillu mongko halal. Fatahillu mongko halal. Al yahudiyatu apa wadon kang bangsa Yahudi. Wan nasroniyatu lan wadon kang bangsa Nasrani. Bisyarti kelawan syarat al madhkuri kang den sebutake. Den sebutake fil Israiliyati ing dalem wadon bangsa Israel. Wa ghairiha lan liyane Israiliyah. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono Yahudiyah. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono Yahudiyah. As-Samiratu utawi wadon Samirah. As-Samiratu utawi wadon Samirah. Jadi nama sembalan agama yang menyembah kepada patung sapi emas waktu itu. Nama sembalan agama dari Yahudi yang menyembah kepada patung sapi emas itu masuk kategori Samirah. Wasyaibatu lan wadon syaibah. In wafaqota lamun nyocoki sapa Samirah wasyaibah, nyocoki al yahuda ing agama Yahudi, wan nasara lan agama Nasrani, le nyocoki fi asli dinihim ing dalem dasar-dasar agamane Samirah lan syaibah. Ing dalem dasar-dasar agamane Samirah lan syaibah. Wa illam tuwafiqahum lan senajan ora nocoki sapa Samirah lan syaibah ing Yahudi Nasrani, ora nyocoki fi furu'ihi ing dalem cabang-cabange ad-din, ing dalem cabang-cabange ad-din. Fa in khalafatahum mongko lamun nulayani sapa Samirah lan syaibah ing Yahudi Nasrani, mongko lamun nulayani sapa Samirah lan syaibah ing Yahudi Nasrani, nulayani fi asli dinihim ing dalem dasar agamane Yahudi Nasrani, ya hurrimata mongko den haramake sapa Samirah lan syaibah. Wa hadzat tafsilu utawi iki perincian. Wa hadzat tafsilu utawi iki perincian. Huwa hiya hadzat tafsil ma iku dawuh naso kang netepake alaihi ing atase ma Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i netepake fi Mukhtasar Al-Muzani ing dalam kitab Mukhtasar Al-Muzani. Fi Mukhtasar Al-Muzani ing dalam kitab Mukhtasar Al-Muzani. Wa alaihi lan iku ing atase iki kaul humila den tanggungake
humila den tanggungake itu lakuhu apa mutlake asal fi maudhi'in ing dalem panggonan bil hilli kelawan halal wa fi akhara lan ing dalem panggonan liya bi adamihi kelawan ora halal bi adamihi kelawan ora halal. Intine ngene niku nek jelasno dawu masalah tengene kitab. Intine ngene. Wong lanang Islam iku kena kawin karo wong wedok non muslim ning sing kafir kitabi. Sing kafir kitabi. Apa kafir kitabi iku? Wong sing menggunakan pedoman kitab Taurat dan Injil sing asli setelah datangnya Al-Qur'an. Apa kudu berupa agama Yahudi apa Nasrani? Jawabannya tidak. Ndekne apa menyebut dirinya nama apa? Yang penting agamanya itu sama persis dasar-dasar agamanya dengan agama Yahudi dan Nasrani yang masih berpedoman kepada Taurat dan Injil asli. Walaupun dia tidak bernama Yahudi, walaupun dia tidak menyebut agamanya Nasrani. Iku artinya pengembangan agama sing membuat sempalan, membuat kelompok lain sing kelompok tersebut tidak menyebut dirinya Yahudi, tidak menyebut dirinya Nasrani, tapi pada masalah pokok keagamaan mereka masih sama persis dengan Yahudi, sama persis dengan Nasrani, maka ini berhukuman kepada kafir kitabi. Ini ijeh dianggap kafir kitabi. Nek ijeh dianggap kafir kitabi, maka berarti wong Islam lanang kawin untuk kafir kitabi wedok niku kena. Jadi iku agama sempalan sing dimaksud. Lah agama sempalan niku apa kabeh? Ya akeh lho. Islam dhewe iku sempalane pirang-pirang. Islam dhewe iku sempalane pirang-pirang. Ana jenenge Syiah. Ana sing jenenge Khawarij. Ana sing jenenge Wahabi. Ana sing jenenge Ahmadiyah, walaupun Islam. Lah pertanyaannya ini, apa mereka masih bisa dianggap Islam? Yo sampean ora iso ngarani kecuali nek sampean paham. Carane piye? Carane ngene ukurane standare. Kalau dasar-dasar agama mereka secara usul itu masih sama dengan Islam, ya berarti dia Islam. Walaupun dia beda dalam pengamalan, karena cara sholatnya beda-beda kok. Sama nek nang Mekah sholat kan beda-beda. Sing Allahu Akbar terus sedekap, ya sing Allahu Akbar terus ndelojor, tangane ndelojor wong isor, ora ono sedekepe. Sampai sak rampunge ora ono sedekepe. Tapi nek perbedaan hanya itu jenenge urusan furu', urusan cabang agama. Urusan cabang syariat. Tapi nek perbedaannya pada hal-hal yang mendasar, hal-hal yang pokok, maka ya berarti bukan Islam lagi. Nek ora hal-hal mendasarnya padha karo Islam. Contohnya Ahmadiyah. Ahmadiyah itu mengatakan dirinya Islam. Ahmadiyah itu mengklaim dirinya Islam. Tak berani ya. Ahmadiyah itu mengklaim bahwa dirinya Islam. Tapi nek mbok teliti dari sing diarani Islam itu apa? Dia sudah bukan Islam lagi. Karena Ahmadiyah itu nomor 1. Mirza Ghulam Ahmad itu mengaku sebagai nabi setelah Muhammad. Lagi berbeda dengan Islam. Nek Islam itu nabi terakhir adalah Nabi Muhammad. Sing nomor 2, Mirza Ghulam Ahmad itu mengakui bahwa dia masih menerima wahyu. Berarti ini bukan Islam lagi. Yang ketiga, Mirza Ghulam Ahmad memproklamirkan dirinya bahwa dia lebih utama, lebih baik, lebih mulia dari Abu Bakar, bahkan dari semua nabi yang pernah ada di dunia. Berarti bukan Islam lagi, karena nek cara Islam wong sing paling mulya nang donya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nek ana model koyo ngene iki,
niku ya berarti orang Islam, walaupun dia mengklaim dirinya Islam. Ini soal pemerintah Indonesia mengatakan bahwa Ahmadiyah itu sempalan dari Islam, itu kan klaim pemerintah. Itu klaim pemerintah, tapi aturan syariat mengatakan Ahmadiyah bukan Islam. Nah itu sama sebenarnya dengan Syiah. Sama sebenarnya dengan Syiah Imamiyah. Syiah Imamiyah itu corondik nih, seluruh sahabat Nabi yang berjumlah 124.000 orang. Sahabatnya Kanjeng Nabi itu jumlahnya 124.000 wong. Menurut Syiah itu semuanya kafir kecuali 7 orang. Semuanya kafir kecuali 7 orang menurut akidah Syiah. Jadi sahabatnya Kanjeng Nabi dianggap kafir menurut Syiah kecuali 7 orang. Nah, sing dianggap kafir karena seluruh sahabat Nabi itu dianggap kafir. Lek sing nglumpukno Quran itu jenenge Sayyidina Utsman, makanya mushaf itu mushaf Utsmani. Karena sing nglumpukno Quran Sayyidina Utsman. Dulu Kanjeng Nabi zaman Kanjeng Nabi Quran kan pating dicecer. Sing surat apa ayat pira manggon nang kene ditulis ning watu. Sing surat apa ayat kepira manggone nang gone gabus kono ditulis ning balung. Engko sing nang kono ditulis nang wit-witan pelepah kurma, sing nang kono ditulis nang dine ngono. Sing nglumpukno ku Sayyidina Utsman. Karena itu mushaf dianggap mushaf Utsmani. Celakanya Sayyidina Utsman itu dianggap kafir karo Syiah. Makanya Syiah tidak percaya dengan Quran, mereka punya Quran sendiri. Walaupun Syiah itu dinyatakan Islam menurut pemerintah dan dunia, tapi secara aturan syariat kudunya Syiah tidak termasuk Islam. Karena dasar-dasar pokok agama itu sudah bukan Islam. Berarti dasar-dasar pokok agama masih Islam, ya berarti Islam, senajan dia berbeda dalam pengamalan syariat. Tapi dasar-dasar agama sudah tidak sama dengan Islam, ya berarti tidak bisa dianggap Islam. Apa meneh kok wis pengamalan syariatnya berbeda? Apa meneh kok pengamalan syariatnya berbeda? Lah ini juga berlaku pada penghukuman wong wedok ketika ape kawin karo wong Islam lanang. Wong lanang Islam itu hanya diperbolehkan kawin sesama muslim. Tak baleni, wong Islam lanang hanya diperbolehkan kawin sesama muslim. Hindu, Buddha, Kristen di Indonesia niku jelas bukan Islam. Cuman dalam Islam ada begini, wong lanang Islam iku kena kawin wong wedok non muslim tapi sing berstatus kafir kitabi. Apa iku kafir kitabi? Wong sing masih menggunakan pedoman kitab Taurat dan Injil yang asli setelah turunnya Al-Quran. Iku berarti kafir kitabi. Celakanya di Indonesia itu Hindu, Buddha, Kristen yang ada itu tidak termasuk kafir kitabi. Berarti wong Islam lanang kawin untuk wong wedok Kristen, hukum perkawinannya tidak sah. Hukum perkawinannya tidak sah. Terus pengembangan hukum menjadi begini. Sing diarani kafir kitabi kan wong wedok sing ijeh berpedoman kepada Taurat dan Injil sing asli setelah turunnya Al-Quran. Tapi dia tidak harus berstatus Yahudi, tidak harus berstatus Nasrani. Karena Yahudi dan Nasrani sendiri terjadi sempalan agama, sing sempalan agama tersebut tidak menamakan agamanya sebagai Yahudi Nasrani. Contohnya ada agama Samirah, contohnya ada agama Syaibah. Asal pokok agama mereka masih sama persis dengan Yahudi Nasrani yang asli, maka berarti indiknya senajan berstatus Samirah atau Syaibah, dia terhukumi sebagai kafir kitabi. Setelah nanti ya, dia terhukumi sebagai kafir kitabi karena itu dianggap sempalan, sing sempalan tersebut tidak bertolak belakang dalam hal pokok agama. Itu sama ketika kula ceritakan Islam itu mau. Nah,
Sing rodok mirip di era modern itu tidak berstatus Samirah dan Soibah, tapi jenenge Kristen Ortodoks. Sing rodok mirip itu Kristen Ortodoks. Nek wis dibuka apa durung? Kula cerita Kristen Ortodoks kapan? Malam Senin yang lalu toh? Iya. Wis dibuka teng dereng gitu ya. Iya. Ben pengalaman. Maksud ben pengalaman sithik-sithik ben rodok kenal. Ketoke kula pernah tidak sengaja itu membuka link sing napa jenenge menceritakan tentang perkembangan Kristen Ortodoks. Nek kula berkata begini ini tentang Kristen Ortodoks, ini pengalaman kehidupan saya ketika era-era awal kula mulai mondok dulu. Jadi kula mulai mondok rumiyin niku nate kenalan dengan beberapa orang. Sing wong niku statusnya Chinese, dia Cina, Tionghoa. Nek kaosnya iku Arab, kaligrafi Arab. Dadane ini tulisannya kaligrafi Arab, gegere niku kaligrafi Arab. Terus niki nih teng napa jenenge pundak kiwa tengah niku tulisan kaosnya itu kaligrafi Arab, kaligrafi Arab. Ketika saya tanya, perkara kula sarungan, dia terus ngomong nganggo bahasa Arab. Dia memang paham bahasa Arab karena beliau pendeta Kristen Ortodoks dan beliau lama mondok di Syria. Cina nang mondok nang Syria, ora temu mondok nang Prangga jare sampean. Mondok nang Syria, ora guyon nang tanggung-tanggung. Mondok di Syria. Dia pendeta Kristen Ortodoks. Dia ini yang pinter, dia paham Quran, ngerti Quran. Jadi bukan maca Quran yo pinter casak tajwid karena sampean pinter dekne. Pinter. Ning dia pendeta Kristen Ortodoks. Nah, Kristen Ortodoks itu perkara dekne masih berpedoman kepada kitab Injil kuno, mbah asli mbah ora kula mboten ngerti. Tapi ya aneh, sedina sungi juga sholat dia. Dia sholat 3 kali. Wayah poso Ramadan ya poso, wong pancen nang Taurat dekne Ramadan wajib poso. Jadi ada kesamaan dengan Islam. Dan dia orangnya baik. Orangnya perkara ayat-ayat Quran, ayat-ayat Injil itu meh padha karo Islam. Contohnya wajib wa ammas sa'ila fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Kepada anak yatim jangan sampai membetak, tidak sampai menyantuni. Kepada orang peminta-minta jangan sampai menghardik. Ngono dia juga banget apike. Banget apike ku nek ndekne bangun gedung, ruko atau apa sing belum saatnya digunakan. Ngono dia mempersilahkan bakul-bakul cilik, cara dekne bakul-bakul cilik dianggap orang lemah. Bakul-bakul cilik untuk berjualan di toko dekne. Gratis. Gratis, bahkan sing kepengin manggon kono dibuatkan kamar. Tapi dengan perjanjian engko nek dekne wayah apa membutuhkan gedung kok setahun 2 tahun ke depan, wong iku kon lunga. Dibuatkan surat pernyataan ngono kuwi untuk menjaga hukum Indonesia ben ora dituntut. Apik orangnya baik. Jadi secara sosial baik, dalam beragama juga baik, saling menghormati. Dia hormat banget nek karo santri. Tapi dia berstatus Kristen Ortodoks. Jadi itu pengalaman kula. Tapi gini wow, teng YouTube mungkin saat niki wonten karena teng YouTube niku apa kan diunggah ning YouTube toh. Nah, mungkin teng YouTube wonten sebab kula nu nate gak jarak buka link niku menerangkan merilis tentang perkembangan Kristen Ortodoks Indonesia. Lah sing kula kenali niku wau niku hanya seputaran Pati Kudus. Sing kula kenali wau sekitaran Pati Kudus. Kula mboten roh perkembangan Kristen Ortodoks di sana-sana. Lah keleresan mung kaya kula niku banyak kenalan dari multi agama. Kula niku kenalane rada akeh. Bahkan nggih niku wau kula niku nate cerita teng sampeyan ana wong uripe rada aneh niki dekat sekali dengan saya. Rada aneh. Cara sampean nek yo anggap makhluk apa. Nek umpama mbok nene kewan ngetok ora pantes ning anggap makhluk apa. Niki betul serius. Kula niku delalah menjalin hubungan dengan banyak orang. Ana wong duwite rada akeh. Ning paham hidupnya aneh. Dia orang Islam. Ning KTP-nya Islam. Lah paham hidupnya itu begini. Mungkin nek cara sampean santri nek dungu pisan tetap kaget. Dungu pertama tetap kaget. Dia itu beranggapan, neng tak baleni nggih, aja kaget. Wong iki sampean nunggu pertama iki. Durung tahu kula cerita hal-hal ngeten iki, dadi sampean nunggu pertama. Ana wong niku paham hidupnya tuh begini. Sing jenenge hubungan biologis lanang wedok
hubungannya antara wong lanang karo wong wedok niku cara ndekne dianggap koyok kebutuhan makan dan minum. Dianggap koyok kebutuhan makan dan minum. Lah mergo dianggap kebutuhan koyok butuhe ndekne mangan nonggone ngombe, mangan ngombe, yo ora perlu isin, ora perlu ewoh. Mangan nek ketenge ngleh mangan omah ya apik, mangan nang warung ayun apik, mangan nang warung B apik, mangan nang warung C apik. Angger didol ae segone ra mbok oyok. Iku apik, cara ndekne apik, ora masalah. Lah ono wong sing paham uripe ngono iku. Hubungan biologis antara lanang karo wedok itu dianggap kebutuhan koyok kebutuhane wong mangan ngombe, sehingga ndekne kehidupannya betul-betul free, seksnya itu free, bebas. Dekne ya ora salat, wong cara dekne iku dekne gak percaya ana swarga, dekne gak percaya ana neraka. Ning KTP-ne Islam. Lah tak takoni ya KTP-mu kok Islam? KTP-mu kok Islam? Dijawab bojoku Islam. Nek ndek ben KTP-ku ora tak Islam, aku gak entuk kawin karo bojoku. KTP-ne kudu Islam. Ning dekne ya gak percaya Islam. Lho ngono wae wong mengkono rupane lho, mengkono rupane lho. Niku nggih dekat kali kula, cedhak. Dekate iku sampai nggih sering mriki, sering banget mriki wong. Sering banget mriki. Lah senengane iku yo sedekah. Karepe iku ape mbayari listrik. Ngeten iki dibayari sinten iki? Tak bayar dhewe to. Lah kenapa? Kula tak nambung listrike wong ngaji, gak nek wong model kowe aku. Lha ngono ku pisan tawa yo ora pisan pindho. Nggih tenan. Tawa iku ora pisan pindho. Dadi senengane moro rene iku karepe ape mbayar listrike wong ngaji. Listriknya pinter ngoten niku per bulan. Apa dibayari dene. Nek kula tetep ndak, kula sampai hari ini gong tahu gelem namane PTN. Perkara yo wonge kehidupane model ngono iku. Lah ngono iku ana. Dan saya itu dadi wong kok mbah piye akrab dengan ngono-ngono iku. Sampeyan tak kandhani nek kula niku dekat sekali dengan wong tasawuf ning ora Islam. Lha iki tenan iki. Tidak saya tambah, tidak saya kurangi. Kula niku dekat sekali dengan wong tasawuf ning ora Islam. Dene tasawuf tenan, zuhud tenan, ora ora donya. Ning ora Islam. Dadi kelompok-kelompok agama Tao, Lause, Kristen sing Kristen setengah-setengah iku. Nek Kristen temenanan ora, Kristen setengah-setengah iku. Cina-cina suge-suge iku megurune karo wong iku mang. Megurune karo wong iku mang. Bahkan PT-PT besar di Indonesia, ana Jarum, ana Politron, ana apa iku. Iku megurune karo wong niku. Nang wong tasawuf tenan, zuhud tenan, ora ana donya. Sampeyan kudu percaya, wong iku suwene uripe jongkasane ra tau. Klambine yo mek iku. Dekne yo cuma mencegah bau badane ben gak metu ngono tok. Yo adus, yo resik-resik awak. Nek kon jongkasan kon sembarang gak. Omah yo welik karo omah kula nggih apik omah kula. Ngono ku lek sing dekne dianggap suhu karo Cina-Cina besar bos-bos ngono. Cina-Cina ngono nek gak ono duit dia koperan, ora kok terima amplop, koperan. Lho ngono dekne ora tertarik blas. Luwih zuhud timbang sampeyan. Lha ku tenan luwih zuhud to. Umpama sekti pantes. Umpama sekti pantes, umpamane ra edan donya. Umpama sekti lho pantes, perkara ra edan donya. Wis tidak tertarik kepada dunia sama sekali. Lha ngono kalau kula nggih dekat, baik sekali sama saya. Dekne yo ngerti nek ditekani kula nggih seneng. Nek tak tekani tak dolani seneng dekne. Tak telepon kula nggih seneng. Kan mboten gadah nomor telepon piyambak, sing gadah telepon kan orang-orang dekatnya. Kula telepon pada nek tolong sampaikan kepada suruhnya. Saya mau ngomong, ngono wis seneng ya, kula matur nuwun temenan. Kadang kira-kira alhamdulillah Pak Yai. Wis aja ngomong iku jeneng. Alhamdulillah ki nggon ku alhamdulillah. Seneng dia. Lho ngene kula ki dekat ya. Dekat sekali. Lho iku mandi. Wong iki seneng kali kula seneng kok umpama tak olehi wong sering ngene. Ning saya ndak boleh. Perkara nggih ngoten niku sampean tak kandhani. Orang-orang seperti niku kadang butuh dicedhaki. Mereka juga tidak menemukan kepastian hidup. Senenge iku ya karo kiai, senenge karo santri. Lah asal mula kula kenal, mula-mulane kula kenal niku nggih setengah ngoten niku. Dadi yo piye ya tak tau tak critani sampean.
Wong kula niki asline kan setengah kiai setengah dukun, cuma sampeyan sing ora roh. Asline ngono kuwi. Asline ngono kuwi. Dilalah niku ana Cina padha Cina sengketa geger. Cina padha Cina niku sengketa geger, gak rampung-rampung. Lah sing siji niku karena dekat dengan seseorang, sing seseorang mau akrabe kali kula niku dijak mriki. Alah gak apa-apa kok waneni aku. Wah itu punya suhu segini-segini, ya wis lah wani. Bosok kula kayak semangat niku wani tenan. Padahal gak tak apa-apa no. Wani tenan. Lho wani niku menang. Wani niku menang. Akhirnya Cinone sing kono niku penasaran. Kok iso ya, kok iso menang dengan itu? Itu pasti punya guru kata Sune, punya guru. Terus digoleki terus akhirnya kenal, dekat sama saya nganti saiki. Lah sampean niku ya kadang dadi wong ku piye ya. Terus kalah sembarangannya sampean kali tua. Wong iki yo. Lah ngene iki masyaallah. Kula niku butuh kadang hal-hal ngeten iki yo enake disimpen dhewe apa diceritakno, kadang kula niku mikir ngoten niku. Sebab kula punya banyak pengalaman. Kula niku roh nas kitab wonten 4 napa 5 ngoten nas kitab. Niki tenan lho nggih. Sama ndak perlu tersinggung dengan ucapan saya. Niki ngaji masalah. Kula niku roh nas kitab yang mengatakan secara sharih bahwa sampeyan berwisata ke Candi Borobudur itu hukumnya haram. Kula niku membaca nas kitab yang mengatakan bahwa sampeyan berwisata ke Candi Borobudur niku dihukumi haram. Dengan sampean berwisata kepada tempat ibadah koyok Candi Borobudur untuk musyrik kepada Allah, dengan sampean tujuan ke sana, lek tujuan niku ya ape seneng, niku berarti ridho kepada kemusyrikan. Lah mergo ridho kepada kemusyrikan, monggo ada beberapa nas kitab yang mengatakan berkunjung ke tempat Candi Borobudur hukumnya jelas haram. Apa meneh kok sampean melu ndumuk nganune setupa. Genah sampean. Ora mudhun sampean kita ya. Setupa ngertos nggih? Nggih. Setupa iku ana bolong-bolongane. Nggih. Jerone iku ana apane iku? Reca. Nek cara basa kono ana kontol-kontolane nek salu. Mudhun sampean? Nggih. Nggih ya? Nggih. Mudhun sampean? Nah niku kok mboten roh ya. Nggih sing sepuh-sepuh enake gak roh lah. Sing nom-nom ae. Lha iku menurut keyakinan di Indonesia dan keyakinan di Buddha itu keyakinan Buddha itu. Keyakinan Buddha, keyakinan di Indonesia, nek kowe punya harapan donga apa iku sing paling mandi kan ketika tanganmu mbok lebokno nang bolongan stupa karo demek ikune, terus kamu mengucapkan doa. Itu kan salah satu doa paling mandi nang tanah Jawa. Lah kok umpama kowe iku malah melu ngono iku musyrik. Kowe melu ngono malah musyrik. Lah ngono kok aneh. Pengetahuan seperti ini sampai berpengalaman Bu. Pengetahuan seperti ini itu ketoknya ditulis di buku. Pengetahuan seperti ini ketoknya ditulis di buku sehingga wong-wong Islam yang berkunjung ke Candi Borobudur itu juga melakukan doa-doa seperti itu di sana, ritual seperti itu di sana. Lah berkunjung tok niku dianggap ridho kepada kemusyrikan. Ada beberapa literasi kitab yang mengatakan itu haram. Apa meneh kok ndekne iku melu progo setupa iku mang. Iku malah musyrik. Malah musyrik. Paham sampean? Paham ta betul? Lah sampean terus tak cerita nih kaitannya kali posisi kula. Makanya kula niku kadang butuh ini sebenarnya harus diceritakan apa cukup dinggo dhewe niku. Saya punya banyak pengalaman jelas ini. Kula niku dolan nunggone suhu sing tak critakno niku wau. Kula roh omah iku langsung ingkar saknalika. Roh omah iku ingkar saknalika. Mergo napa? Omah itu ketika mau masuk pintu rumah itu kanan kiri wis patung. Ana menyane. Ana apane jenenge niku? Sodone sing metu pegone niku. Nggih. Ana nikune. Tok kelok-kelok ngoten. Omah niku pintu kanan kiri. Lho ngono iku pas nang dhuwur pintu masuk. Itu juga ana arcane. Ana arcane. Lek ngono ku ambune wis kelok-kelok kaya mbuh ambu apa ngono. Ngono setiap mau keluar rumah itu dia selalu ritual nyembah.
kepada arca masing-masing. Kula nu sampean percaya ketika apa yang mlebu omahe iki haram gitu. Langsung berkata begitu, iki haram. Kula nu mbok piye jaman semono, delalah niku terpaksa masuk mergo digeret. Wong kula seneng tak dolani masyaallah. Walah apa panganan sing ana nang kota itu. Itu diteleponi saka omah. Dadi Cina diteleponi, ini kiai saya datang ke rumah. Bawa ke ini. Saking senengnya tak dolani. Kula niku apa mulai tekan latar apa balik itu, ini jelas melukai perasaan. Upamane kula tekan latar itu mulai apa mlebu dosa. Padha karo nang Candi Borobudur iki. Wah kula niku dilematis. Iki terus piye nae? Tak jagongi nang mobil gak mungkin. Tak jagongi tak jak ning mobil gak mungkin. Gelem ora gelem kudu masuk. Wah tangan kula niku digandeng. Digandeng disurung-surung karo pelayane dekne. Dadi salong mau mari ayo masuk. Saking senenge kula dolan niku. Terus kula dengan sangat terpaksa mlebu ning ruang tamu waktu itu. Kula yo betapa kagetnya. Meja yo ono recone. Lah ruang tamu nek cara sing kursi mono kan kursi sudut itu. Rada model-model kawat kursi sudut. Di sudutnya kan ada meja. Mejanya juga ada arcane. Pas saya itu duduk persis dekat arca. Batinku apa tak jiwit iku arcane piye. Wong nek jiwit nek darani ngenyak, wong nek dienggo dolanan ngene lek ngenyak. Walah kula niku kedarung kaku. Iki carane to piye? Wong pancen gak ngerti. Lah ini maksud kula, sampeyan niku roh ketika ngaji ngeten lho, roh macam-macam. Intine sing tak sampekno niki mboten kudu sampeyan ku anut kula mboten. Sampeyan nggih mboten kudu padha kalih kula. Ada beberapa persoalan sing kula niku ngerti lebih banyak dan kula ngerti dasar hukumnya. Lah nek jenengan ketoke ngertine sebatas iku ae dan tidak ada kepentingan jenengan. Jenengan kan tidak ada kepentingan. Misalkan jenengan kenal ora kok apa nyedak kan ora mungkin. Dan nek kula wong kenal nek didolani ya seneng. Yo ngakrabno tenan, yo mungkin saya bisa main, tapi jelasnya basa kula niku roh kaya ngoten niku kula niku selalu menghindar. Kula niku nek kepengin ketemu piyambake, kula niku telepon. Saya telepon kepada orang dekatnya bahwa pada hari ini kira-kira jam sekian saya melintas di kota itu. Terus saya mau berhenti di rumah makan ini. Kalau bisa silahkan merapat ketemu. Jadi ketemunya di rumah makan. Golek sampean lurung gratisan niku ngono. Keperuwi sampean aku nek lunga-lunga iki nggo dhuwit. Ora kaya sampean. Ayo nek yo nyatane tetep gratis to. Nyatane terus gratis. Mergo rumah makannya tetep anak buah ndekne. Bos-bos nang kota itu memang anak buah kabeh. Jadi bosok ngerti lek suhune sing teko kan yo walah jalo apa kan dituruti to. Yo ngoten niku. Ya dan ini pengalaman kehidupan kula, sampean ora kudu padha kali kula, sebab kula ngerti ngilmune. Ketika kula badhe masuk rumah niku lho, kula niku terus kelingan bahwa tenggene Candi Borobudur niku kula membaca beberapa literasi kitab bahwa itu hukumnya haram. Hukumnya jelas haram. Lah iku mau mlebu nang omahe tempat rumah sing ada peribadatan seperti itu kudune hukumnya padha harame, padha dosane. Lah terus pertimbangan ngene. Wong iku masyaallah wis seneng kali kula ketika kula tekan latar iku. Walah, bungaku ketok teng wajahe ketok, teng sikape ketok, teng wah, mari semua wong dikabari ini kiai saya datang. Terus walah ana sing nyurung, ana sing gandengi, ana sing nyembarang. Kula nu menjaga perasaan, lah menjaga perasaan itu juga penting. Terus saya berpikir akhafud dororen. Resiko yang terkecil dan terendah untuk menghindari kemadharatan. Lah mungkin atas pertimbangan sing kaya ngoten niku terus kedarung kula dadi mlebu nang omahe. Dan nek jenengan mau ora patek ngerti ilmu sejauh itu ya sebaiknya jangan. Tur jenengan kan tidak ada kepentingan, ngoten lho. Tidak ada kepentingan. Jadi intinya niki ngeten teng fikih niki. Niki fikih lho nggih. Niku ora cerita sempalan dadi ben jenengan ki roh nek kehidupan di luar sana niku macam-macam bentuke. Termasuk ya memang ana wong sing KTP-ne kuwi Islam, ning dia jalan hidupnya itu tidak Islam. Dekne yo gak sholat, dekne yo tidak mengakui keislaman, dia juga tidak percaya surga, tidak percaya neraka, dia juga orang besar. Ning dia itu punya prinsip sing rada nyeleneh, yaiku
kebutuhan biologis itu sama persis dengan kayak kebutuhan makan dan minum. Dekne nganggep ya ora perlu isin, gak perlu ewoh. Kudu karo sapa wae mangan soto ya kena, mangan rawon kena, mangan sego bening kena, mangan apa wae kena. Sing penting tuku. Cara dekne ngono. Lah ana wong urip model ngono iku ana. Nek yo sering dolan kene, sering dolan mriki. Kula niku tidak bisa mencegah dia datang ke sini. Perkara wonge nggih ngoten niku. Ning kula niku menjaga diri, orang-orang seperti niku kula niku menghindari untuk diberi apapun, masih rokok. Rokok kula nggih mau. Jadi apapun kula menghindari. Nggih termasuk niku wong niku kepengin temenanan bayar listrik nggo ngaji. Ya kepengin temenan. Tapi saya sampai hari ini ketika kula matur nang sampeyan iki, kula durung tahu dibayari di listrik. Ketika ini loh, malam ini loh, mbuh nek sesuk, mbuh nek bare sesuk. Oh yo nasib kan yo ora roh. Kalau ujuk-ujuk kepepet terus dibayar kan yo ora ngerti. Ning sampai hari ini listrik ngaji tidak pernah dibayari kalau dia. Walaupun dia ngotot kepengin bayari listrik ngaji. Lah orang-orang ngoten niku ono. Intine ngajine niku wong ngeten. Wong Islam lanang niku kena kawin karo non muslim. Ning non muslim iku mau kudu berstatus kafir kitabi. Lah kafir kitabi niku wong sing ijeh berpedoman Taurat dan Injil yang asli setelah turunnya Al-Qur'an. Nek Hindu, Buddha, Kristen yang ada di Indonesia itu tidak termasuk kafir kitabi. Berarti wong Islam lanang kawin untuk Kristen wedok hukumnya tidak sah. Ono wong Islam lanang kawin untuk Hindu hukumnya tidak sah. Ono wong Islam lanang kawin untuk Buddha hukumnya tidak sah. Perkawinan silang itu hanya sah nek Islami lanang sing wedok kafir kitabi. Nek diwalik, perkawinan beda agama diwalik, sing lanangi kafir kitabi, wedoke Islam, ngono ya tetep ora sah. Sing sah itu hanya satu, perkawinan beda agama itu. Lanangi Islam, wedoke kafir kitabi iku sah. Nek diwalik, lanangi kafir kitabi, wedoke Islam, hukumnya tidak sah. Lah kula niku gadah dalil sing rinci tentang ini. Rinci lengkap tentang ini itu ada dalam tafsir Ayatul Ahkam. Tafsir Ayatul Ahkam. Jadi sing duwe kitab tafsir Ayatul Ahkam saged buka teng mriku niku luwih lengkap keterangane. Sampai kenapa kok boleh, kenapa tidak boleh. Ayat mana atau lafal mana yang mengatakan boleh, ayat mana lafal mana yang mengatakan tidak boleh. Ngono ku nek tengene tafsir Ayatul Ahkam lengkap. Sampai sak ayate sak lafale disebutkan di situ. Itu dalam tafsir Ayatul Ahkam. Terusé wa illam wal muntaqilu utawi wong kang pindah min dinin saking suwiji agama li akhara maring agama liya. Contone kaya Yahudiin kaya wong Yahudi, awasaniyin utawa kafir wasani. Tanas soro kang dadi Nasrani apa wasani. Fahuwa mongko utawi muntakil iku a'ammu iku luwih umum min kaulihi tinimbang saking dawuh kitab asal man tahawwada ila tanas soro. Man utawi sapa wonge tahawwada iku netepi Yahudi sapa man. Ila tanas soro maring dadi Nasrani sapa man wa aksuhu. Lan suwalike tahawwada ila tanas soro. Iku layakuban ora nerimo minhu saking muntakil apa illal islamu apa kejaba Islam li annahu kronos tuhune al muntakil iku akorro iku ngakoni sapa al muntakil bibutuk lanima kelawan batale agama intakola kang pindah sapa muntakil anhu saking ma. Wa kana lan ana sapa muntakil iku mukiron. Iku wong kang ngakoni bibutuk lanima kelawan batale agama. Intakola kang pindah sapa muntakil ilaihi maring ma. Wala tahillu lan ora halal. Sapa sing ora halal muslimatun sapa wadon Islam. Wadon lho iki. Muslimatun sapa wadon Islam. Li kafirin kedue lanang kafir. Hurrotan iku merdika sapa muslimah. Hurrotan iku merdika.
kanat ono sapa muslimah aw amatan utawa budak wadon leharom bil ittifaqi kelawan sepakate ulama. Jadi intine kawin beda agama sing diperbolehkan iku mung nek wong Islam kawin untuk kafir kitabi. Ngono wae syaratnya tambah siji. Sing Islam kudu lanange. Nek sing Islam iku wedoke, sing kafir kitabi lanange, ngono kuwi tetep ora sah. Saiki wala tahillu lan ora halal. Sapa sing ora halal murtaddatun sapa wadon kang murtad. Li ahadin kedue wong suwiji. Illa li muslimin kejaba kedue wong Islam. Li annaha krana stuhune murtadah iku kafiratun iku kafir. La takiru kang ora ngakoni sapa kafirah. Wala li kafirin lan ora kedue wong kafir. Li baqoi ala qatil islami krana tetepe hubungan Islam fiha ing dalem kafirah. Niki lho gawe istilah rada angel ya, gak cetha kalimatnya. Kalimatnya kan ngene lho asline niku. Wong wedok wis metu saka Islam, berarti akhirnya asale ku Islam. Asale Islam. Niku mboten diterangno ngono dadi. Nek wong wedok sing murtad iku ijeh kena dadi bojone wong Islam. Ijeh kena dadi bojone wong Islam dengan catatan lho iki. Dengan catatan ndekne balik Islam. Ndekne balik Islam sadurunge masa iddahe habis. Jadi dihitung kaya iddah. Dekne balik Islam sak cepete sadurunge hitungan masa iddahe habis. Niku jek kena kanggo Islam. Buktine ketika dekne jek Islam, ketika dekne balik Islam iku tidak wajib mengulang perkawinan. Dekne masih hubungan suami istri. Ngono. Nek wong wedok murtad, kan dekne jono alaqah karo Islam, mergo sebelumnya dia Islam. Wong wedok murtadah iku dikawin karo kafir asli. Iku perkawinannya ya ora sah. Perkawinannya tetap ora sah. Kecuali nek antar mereka murtadah padha murtad, kafir karo kafirah iku malah sah cara Islam. Buktine ngene, bukti keabsahane. Misalkan ngene. Ana wong Kristen. Suami istri Kristen. Terus podo-podo mlebu Islam. Podo-podo mlebu Islam dua-duanya. Ngono ku secara aturan syariat agama, dia tidak wajib mengulangi pernikahannya. Dia tidak wajib mengulangi pernikahannya. Pernikahannya ketika dia sudah memasuki Islam, itu dihukumi sah. Artinya ini cara syariat agama, perkawinan antara wong Kristen karo wong Kristen dianggap sah menurut Islam. Perkawinan antara wong Kristen karo Kristen dianggap sah menurut Islam. Buktinya apa? Ketika dua-duanya masuk Islam, itu tidak ada kewajiban mengulang pernikahan. Artinya perkawinan yang terjadi sebelum Islam, yaitu ketika ndekne loro-lorone jek Kristen, niku dianggap sah menurut syariat Islam. Lah sing dadi masalah kan ora ngono. Sing dadi masalah cara gambaran ten mriki niku kan ngeten. Nah ana wong Islam lanang wedok. Keri-keri sing wedok kafir. Terus perkawinannya piye? Perkawinannya ijeh tetep sah. Sing penting sing wedok iku mau balik Islam maneh sadurunge masa iddahe habis. Nek ndekne balik Islam maneh sadurunge masa iddahe habis, maka perkawinan sing dilakukan dulu itu tidak wajib diulang karena mereka masih berstatus suami istri. Nek balik Islam iku telat, masa iddahe sudah habis, maka berarti perkawinan mereka putus demi hukum. Putus demi hukum. Artinya putus demi hukum niku dekne sudah bukan suami istri lagi. Nek pancen sing wedok murtad. Lah ini ada lakon ngono kuwi ngono. Bahkan sudah haji ora guyon. Wis kaji dari Kristen. Wis kaji lho. Wis kaji dari Kristen. Saya juga kenal. Saya ada nomor HP ini malah.
yo kenal lah, kenal sama saya, kenal baik. Jadi ono wong wis kaji malah murtad iku ono. Mbok katut sapa kula mboten roh, wong niku nggih mboten dekat sekali dengan saya niki sebatas kenal ngoten tok. Ning ada lakon-lakon ngono ku ono. Lah, terus pernikahan mereka bagaimana? Ya tak katakan iku mau. Nek pancen ndekne balik Islam sadurunge edahe selesai, berarti ijab tetap utuh pernikahannya. Lah nek orang balik Islam sadurunge edahe selesai, ya berarti ketika edahe selesai ndekne putus perkawinane. Kok ijab kumpul sak omah walaupun durung cerai cara negara, ya berstatus zina berarti. Lah ngono ku ana lakon ndek ngene, ana wong ku agamane gadu-gadu. Ning jane ya taat, gadu-gadu ning taat. Sing wedok niku muslim taat. Buktine muslim taat itu nomor 1 ciri-cirine muslim taat itu nek kula ngarani. Wonge ke mana-mana jilbaban. Sing wedok iki ke mana-mana jilbaban. Terus wonge iku salat maktubah, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh dene salat terus. Bahkan salatnya itu jamaah dengan anaknya. Lah salatnya itu nang jero omahe. Nang jero omahe kan gandeng loro gitu. Omahe madhep kidul, gandeng loro. Lah tengah-tengah omah ini ada musola kecil sak tamane nang benggangan rumah. Jadi ada musola kecil sak benggangan rumah itu ana tamane ana musolane. Itu tempat jamaah dikne dan anak-anake. Jamaah nang kono. Ning sayange kok lanange kok Kristen. Dulu sekali ketika kula niku masih dekat dengan orang itu, dulu sekali lah. Kula niku pernah bertamu nang omahe. Basa wayah adzan dhuwur kula pura-pura badhe golek masjid. Kula dijagongi kakunge lanange terus kula pura-pura badhe golek masjid. Lanange muni, "Oh, ampun kuwatir Pak Yai, di sini lengkap. Nek badhe salat teng mriki wonten tempate, ada musala, saya punya musala." Loh, wong Kristen kok ndek musala? Istri saya kan muslim taat, istri saya butuh jamaah juga. Tak buat ki musala di rumah. Ngono ku yo ono model ngono iku. Lha iku rumah tangga model apa iku? Lah nek pertanyaan hukumnya piye ngono niku? Niku mboten suami istri niku. Niku mboten suami istri walaupun dia terikat dengan perkawinan karena perkawinan sing kados ngoten niku nek dalam kacamata syariat perkawinan yang mboten sah. Ngoten lho, dadi nek kumpul betina sampai mana ya berstatus zina. Senajan dalam di Indonesia ngono itu dibenarkan. Senajan di Indonesia ngono dibenarkan, diperbolehkan. Tapi cara syariat niku mboten kena. Lek nglakoni hubungan keluarga, lek nglakoni hubungan lanang wedok niku hukume zina. Mergo niku statusnya mboten suami istri nek cara syariat. Lah ngono niku ana. Lah kula niku nggih kenal dengan orang-orang kaya ngoten kenal. Wong pendeta Buddha mawon kula kenal. Niki sudah beberapa akhir-akhir ini kula mboten begitu inten komunikasi niki kenal umpama disapa nggih balik akrab nek. Jadi kula kenal orang-orang seperti itu. Saya punya kenalan pendeta Buddha itu kenal. Jadi nek cara dipikir yo saya nggih ngeten lho nggih. Kenale kula niku mboten dalam rangka mengislamkan dikne. Ning kula niku apik sekali menjalin hubungan dengan dia. Nek cara kula keyakinan kula lho nih. Keyakinan kula agama Buddha sing hidup di tengah-tengah komunitas Islam niku ketoke tidak mungkin bertahan lama karena buktine orang mbok ceramah ilang kok anak-anake tetep Islam. Niku secara fakta anaknya Islam tenan. Anaknya terus jadi Islam, bosok gede anaknya memilih Islam. Gak melu Buddha koyok pane ibune. Nang pati mbok iceh ora. Pati kan ada Hindu banyak loh. Mudeng ta mboten sampeyan? Ning jaken gak roh nek. Menjaga naik kuat roh sampeyan. Yo. Dadi ning jaken niku desa napa nggih kula sing wis tau rono. Ning kula supir. Dari perapatan Jakenan ngetan arah Jaken. Gitu. Mangke ada jembatan kecil. Pas sanding jembatan kecil ku ana dalan aspalan ngalor. Ke kiri. Sama ngalor terus. Nanti sebelum tikungan, rodok jauh sebelum tikungan di kiri jalan itu ada apa vihara, ada apa tempat Hindu niku. Wis pokoke ana ngono-ngono kuwi ana tempat vihara itu udah dikemuli kotak-kotak ireng ngono. Nah itu komunitas Hindu di situ. Nang niku ana.
Kula nggih pun tahu rono, pun tahu survei, pun tahu jagungan, tapi lama sekali. Kula tidak pernah khawatir orang-orang seperti itu. Mergo napa? Orang-orang seperti niku hidup di komunitas Islam, dia tidak mungkin bertahan lama. Umpama pakane mbuke Hindu, gak perlu mbok dakwahi ra apa-apa. Anaknya tetap Islam karepe dhewe. Saya yakin itu. Kula mboten memantau nih. Saya tidak memantau wong kula mriku pun sekitar 15 tahun yang lalu. Kula mboten ngerti keadaan yang sekarang. Itu sama ketika kula memantau Islam sikep sedulur sikep teng Bulung. Tunggu Pak Sabar niku. Tunggu Pak Sabar niku. Jadi teng Bulung sing bagian pundi niku wonten Islam sikep sebanyak 18 keluarga, 18 kakak. Mboten Islam sikep, agama sikep. Cara sampean samin. Kena sampean samin? Nggih. Lah kenapa agamane kok samin? Jadi nang Bluro, nang Indonesia itu ada ning sekitaran kene niku teng Bluro. Tengene Klopon dhuwur Bluro. Terus tengene Bombong, terus tengene Bulung niku wonten. Niku hanya itu pecahane. Dan niku jenenge agamane samin. Jane aslinya agamane gak samin, jenenge agamane iku sikep. Sikep itu mungkin dari bahasa Indonesia sikap hidup itu mungkin terus jadi agama sikep. Lah perkara pengasas atau pendiri pelaku utama agama sikep itu jenenge Mbah Samin Surasendika. Terus agamane itu barani agama samin. Mergo pimpinane riyen jenenge Mbah Samin Surasendika. Ngoten niku. Lah kula niku dalam rangka mendekati orang-orang seperti itu. Rumiyin wong kula niku giroh dakwah kan lumayan mboten kados jenengan. Jadi kula giroh dakwah memetakan itu lumayan biyen niku. Semangat ngoten temenan. Kula nggih sempat mendatangi paseksen waktu itu, paseksen pernikahan, paseksen rabi nek cara istilah kuno. Paseksen pernikahan, cara nang kono jenenge paseksen rabi. Itu wong pernikahan model antara wong sing karo wong sikep itu carane piye? Saya ikut hadir. Saya menyaksikan, bahkan saya tamu kehormatan waktu itu. Saya manggon paling ngarep nganteni. Saya tamu kehormatan. Jadi kula niku mempelajari hal-hal demikian niku lumayan. Bahkan gini sama tak kandani, kula niku sempat mengambil kesimpulan bahwa ini gak perlu didakwahi. Orang perlu baca Islam. Dia hidup di komunitas Islam sing kental. Umpama ndekne mati ora Islam, iku anake tetep Islam karepe dhewe. Dan ini fakta. Wong ngono nyelot sudo, anake Islam. Anake rata-rata Islam. Jadi wis gak gelem manut pakane mboke ra gelem manut bae. Itu tenan hal-hal sing koyo ngoten. Sampeyan nggih mungkin butuh belajar banyak atau butuh pengalaman banyak tentang persoalan-persoalan ngoten niku. Intine ngeten, niki nganu lho nggih. Kula kan mboten saged mengupas persoalan sedetil nek sampeyan gak takon. Jadi sesekali niki sing kaitan kalih ngeten iki, mangke sampeyan bertanya teng kula lewat WA tapi lewat WA, mangke kula jawabnya nggih Senin ngarep. Kula goleki nase ning ampun mepet nek goleki. Dadi kula lek goleki nas ndak sulit. Sing terkait materi, nek mboten terkait materi mboten kula jawab. Sing terkait materi. Jadi sampean sing terkait materi boleh ditanyakan ke saya, boleh ngirim dino Jumat atau dino Sabtu. Jadi saya masih ada kesempatan goleki nas cara dalile nang kitab apa, halaman piro, juz berapa ngono ku ketemu. Jadi jawabannya mboten ngawur. Jadi dikai jeda waktu lan niki nek sampean do gelem ngono tenan, niku kajiane dadi menyasar ngoten lho. Apa meneh kok pertanyaane iku berkait dengan fakta. Jadi sing ditakokno iku persoalan sing faktual. Iki ana kejadian ngene. Ngene iki cara fikih wong pas bahasane tentang ngene iki, terus hukumnya piye? Lah itu faktual. Berarti sampean kan roh ngoten lho. Sok nek sampean dadi kiai utawa sing koyo kula mati saora-orane sampean iso ngukumi nek ana lakon ngono iku. Makanya saya sering cerita hal-hal ngeten iki kula diceritakno. Sebab kula niku ketemu dengan orang-orang sing maneka werna. Lah maneka werna semua itu lho, itu kudu dihukumi cara santri. Kudu dihukumi, kowe mertamu nang kono hukume piye? Ngono sampean kudu roh. Kudu roh. Kaya sing tak critakno ngono mang, aku mertamu ono patunge ono manune. Lah ngoten niku, sampean kudu roh. Karena hukum dasar kula niku membaca literasi beberapa kitab bahwa napa jenenge wisata nggone Borobudur niku beberapa kitab menghukuminya haram ngoten. Fa inir tadda
Mongko lamun murtad. Sapa sing murtad? Ahaduz zaujaini, sapa salah suwijine bojo loro. Jikalau ada sepasang suami istri, terus salah satunya murtad, au kilahuma utawa karo-karone zaujaini, atau sing murtad bukan salah satunya tapi justru malah kedua-duanya. Le murtad qabla dukhuli ing dalem sadurunge jima, yo batola mongko batal an nikahu apa pernikahan li adami taat putih krana ora anane dadi kukuwe nikah, krana ora anane dadi kukuwe nikah bidukhuli sebab jima. Umpama ngene, ana wong kawinan, angkah tuka wa zawwajutuka mahtubaka, terus ngemuni qabil tu berarti dadi bojo. Durung sampai melakukan hubungan badan, salah satunya murtad atau kedua-duanya murtad, maka pernikahannya menjadi batal seketika. Nek le murtad belum sampai melakukan hubungan badan, ba'da nikah belum sempat melakukan hubungan badan, kok salah satu murtad atau kedua-duanya murtad, maka pernikahannya menjadi batal seketika. Lah kenapa kok menjadi batal seketika? Karena pernikahannya hubungan pernikahannya belum kuat. Bukti belum kuat, belum terjadi jima. Lah nek wis bar jima to piye? Au ba'dahu, utawa ing dalem sause dukhul. Au ba'dahu utawa ing dalem sause dukhul. Lah nek wis bar nikah terus jima kari-kari lagi murtad salah sijine atau kedua-duanya, ya waqafa mongko kandhek apa nikah. Waqafa mongko kandhek apa nikah. Dibekukan. Kandhek itu artinya dibekukan. Waqafa mongko dibekukan apa status pernikahane. Mongko dibekukan apa status pernikahane. Dadi sing mboten paham basa Jawa sampean Jawa ning ora Jawa setengah sampean niku lho. Kadang diomongi basa Jawa ora mudeng tenan. Fa'in waqafa mongko dibekukan apa status pernikahane. Nggih niku wau sampean tak kandhani. Nek rinjing jagena nggih rinjing nggih. Nggih. Rinjing jagena. Nek impun kan ra kena. Impun sing damel satu meja niku. Ha iya to. Impun kan ra kena. Impun niku serap meja saking sumut klapa sing gagange cendak. Niku cara wong kuno jenenge Impun. Impun cara saiki yo HP iku. Lah sampean Jawa setengah ra Jawa. Perkara ya ora paham basa-basa Jawa. Waqafa mongko kandhek apa nikah, mongko dibekukan apa status pernikahan. Lalu membekukan digantungno kepada apa? Fa'in jama'ahuma. Mongko lamun ngumpulake ing zaujaini. Mongko lamun ngumpulake ing zaujaini al-Islam apa Islam. Fil iddati ing dalem mangsa iddah. Yodama mongko langgeng. Apa sing langgeng an nikahu apa pernikahan. An nikahu apa pernikahan. Ketika mereka menjadi disatukan oleh Islam kembali sebelum masa iddah habis. Ketika mereka disatukan Islam kembali sebelum masa iddah habis, maka perkawinannya menjadi langgeng. Maksudnya perkawinannya menjadi terus. Artinya tidak batal. Lah suwalike nek mereka sampai masa iddah habis itu tidak kembali Islam, monggo yo perkawinannya berarti menjadi batal demi hukum. Li annahu krana stune irtidad. Li annahu krana stune irtidad, krana stune murtad. Iku ikhtilafu dinin, iku sulaya agama. Tara akan muncul apa ikhtilaf ba'da dukhuli ing dalem sause jima. Fala yujibu mongko ora njalari apa irtidad al butuklana ing batale nikah fil hali ing dalem saknalika. Fil hali ing dalem saknalika. Karena sing jenenge ikhtilafu dinin itu muncul setelah dukhul, maka tidak serta-merta menjadi batalnya nikah. Batalnya nikah digantungkan dikei kesempatan yaitu sampai selesainya masa iddah. Meniku Islam mengatur sedemikian rupa. Lah mergo fikih iku rinci, mergo fikih iku detail,
lek kabeh iku disebutkan dengan narasi yang jelas, maka urusan hukum itu sampean ojo ngarang-ngarang dhewe. Selagi ini jono narasi ini yang menyebutkan, ada redaksi kalimatnya yang menyebutkan dalam aturan, monggo sampean ojo nganti nggawe aturan karangan-karangan dhewe. Lah ngeten iki kadang dibutuhno penjabaran. Penjabaran iku yo engko nek ketemu kasus, nek ora ketemu kasus yo kesulitan sampean. Nek ketemu kasus, makane jane ngaji sing luwih tepat iku ben faktual. Ben faktual maksudnya ngajine iku langsung iso mbok plokno nang fakta sing ana. Niku sampean belajar studi kasus, studi fakta. Jadi nek ana kejadian ngene iku hukume piye cara Islam? Ana kejadian ngene hukume piye cara Islam? Ya tunggale koyo ngono kuman. Sandalku gak ana ngene iki piye mek ijol. Ngono kan yo fakta to. Fakta nek menawa ngono. Ya mek ijol yo nyolong lah jenenge. Lho nggonku ora ono. Lah nek soal nggonku dicolong yo kena ora apa-apa. Nek motor ora ono kok mek ijol dikepruki wong. Ya dicolong ya dicolong, ya wis dicolong. Ning sampean ora kena mek ijol genti nyolong, ora kena. Ngoten lho carane. Lah ngono iku kan fakta. Dadi sampean fakta belajar fakta. Lah ngono terus eling to nek penyampaian ini kan eling. Karena ini jenis studi kasus, belajar fakta. Lah sing tak butuhno niku ketika fikih itu lho sampean belajar fakta, belajar studi kasus. Iku dadi eling terus sampean. Sampean ora kiai lah iso ngerti hukum. Contohnya ngene. Dasar-dasar hukum itu begini. Islam itu selalu menghalangi seseorang. Islam itu kepengin sampean ku dadi enak, sampean dadi kepenak. Buktinya ana ayat yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yuridu ngersakake Allahu sapa Allah bikum kelawan sira kabeh al yusra ing enak, ing gampang, ing kepenak. Kepenak niku bahasa Arab yusrun. Gampang ku bahasa Arab yusrun. Wala yuridu lan ora ngarepake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh al yusra ing ora kepenak, ing kangelan. Karena itu Gusti Allah itu membuat aturan Quran. Wong Islam itu dikersakno Gusti Allah dadi enak kepenak. Makanya nek ana wong kok jarak nibakno awake nang panggonan sing ora kepenak, mongko lek ora jarak ya tetep dosa. Makanya ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Wala tulqu lan aja nibakno sira kabeh bi aidikum iku ing awak ira kabeh. Maknane asli ini kan bi aidikum ing tangan ira kabeh. Lah kenapa sing disebutno tangan kok sing dikarepno awak? Ya padha ketika sampean muni ngene. Nondi ngadimen kae yo, pirang-pirang dina ra ketok irunge. Ketok irung tok ora medeni. Mesti ketok irunge ya ketok wonge. Lah iku berarti napa jenenge sing disebutno mung sebagian, ning sing dikarepno adalah keseluruhan. Ngadime ning ndi kok pirang-pirang dina ra ketok irunge. Lah nek ketok irung bloko ya medeni. Ketok mestine sing mbok maksud senajan sampean sing disebutno mek irunge bloko ning maksude ketok ya sak awake ngono lho. Mudeng lha iku padha ayate Quran wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Aja nibakno sira kabeh bi aidikum ing awak ira kabeh ila tahlukati maring kerusakan, maring kehancuran. Quran muni ngono. Mergo Quran muni ngono, sampean ora kiai lah kan ya tetep roh hukume. Piye hukume turu nang prapatan. Bengi-bengi lamune dipateni, entuk ta ra? Dosa iso dilembutno tek kowe. Iku jenenge tulku bi aidikum ila tahluka. Jenenge nibakno awak nang gone kehancuran. Ora ngono kang ora nibakno awak nang gone kehancuran. Piye hukume mamah watu, ya ora tetep ranto, iku jenenge tulku bi aidikum ila tahluka. Piye hukume ngemut mawa, ya tetep haram. Sampeyan ora kiai lah tetep iso. Ngukumi ngono kuwi iso. Mergo napa? Sampeyan nek ngajine ngaji kasus ngene iki, ngono iku gampang. Dadi ana hukum pokok, ana hukum far'i. Lah apa hukum pokok, apa hukum far'i, apa hukum cabang? Iku sampeyan iku gak kena gawe hukum dhewe selagine masih disebutkan secara rinci oleh hukum far'i. Ngono lho. Lah mergo ngono kuwi lho ngaji-ngaji sing koyo ngeten iki, niki tak butuhno studi kasus, ngoten. Dadi sampeyan iku belajar kasus. Ning kadang ana sing ora butuh ditakokno ya koyo ngono mang. Sing masuk pada hukum pokok, pada jangkauan hukum pokok iku sampeyan ora kiai lah mesti iso ngukumi.
piye hukume turu nang prapatan ya montor banter-banter ning turu nang prapatan ya tetep dosa no. Kok ora dosa piye sebab ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ya padha misalkan ngene. Piye hukume ngrujak entuk. Sing ora entuk iku nek lomboke 5 kilo mbok uleg kabeh terus timun siji entuk ta ra tetep ra entuk iku jenenge bengis nyawa. Bengis nyawa iku dosa. Paham sampean? Nggih. Sebab mlebu ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Lho ngono iku jane nek ngaji kan langsung cetok. Dadi sampean ora kiai lah tetep ngerti hukum. Dene ana kiai kok ora patek ngaji terus ora iso ngukumi ngono iku ora roh dalile ya nasibe dekne anjen. Ning maksud kula niki ngaji mung pancen tujuane ben pinter ya kadang persoalan-persoalan ngono iku butuh dikupas. Ngoten nggih? Nggih niki wau sepindah malih saya matur sampean boleh mengajukan ketika fikih lho niki, ketika fikih sampean boleh mengajukan pertanyaan sing pertanyaannya tersebut kayak jeda waktu kula. Misalkan butuh dibahas di malam Senin ya berarti Sabtu atau Jumat sampean mengirimkan soalnya teng kula dadi nanti kula iso ana kesempatan goleki nase. Dadi mangke dibahas. Ning ben sampean ku tetep eling. Lek sampean le ngaji ora rugi iso masuk kepada memori. Niku nek iso pertanyaan iku aja dikarang, pertanyaan iku studi kasus. Senajan LIO kaya apa? Pertanyaannya studi kasus. Nek studi kasus ku gampang eling sampean. Sampean gampang eling. Lah kadang niku kula rada ngeten, rada menjaga niku ngeten. Golek sing ditakokno iku nyindir kancane. Sing ditakokno nyindir kancane. Kadang kula berpikir itu. Lah makanya kadang redaksi sing sampean gawe, nek malu Rebo itu kan banyak toh. Redaksi sing sampean gawe itu redaksinya tak rubah, tapi saya tidak menghilangi pokok masalah. Saya tidak menghilangkan pokok masalah karena redaksi ini penjenengan terlalu tendensius, terlalu koyok-koyok menyebutkan tonggoku sing jenenge iki, ngono kan repot ya nek diwaca wayang ngaji. Nah, pertanyaan ngono hukumnya tidak boleh. Meredaksikan seperti itu tidak boleh. Lah kula dadi kiai lek sampean doin keterangan ngono ya saya jawab bahwa ono lakon ngene iku hukume ngene. Ngono dadi saya tidak menyebutkan personifikasi orangnya. Jadi saya tidak menyebutkan personil orangnya. Tujuannya apa? Yo menjaga perasaan dan macam-macam sing kaya ngoten niku ben sampean paham dan sampean ngerti. Ngoten nggih. Jadi niki boleh mengajukan pertanyaan tapi usahakan pertanyaannya faktual ben ngajine langsung manfaat. Menawa Al-Fatihah.